Oh
anu bar woyok-woyokan gending langgam kendang dino enak ya niki. Enak to sip to. Ngomong, Pak Dik, sampean iki daleme pundi? Wong Kuneng. Walah. Aku kaya semang-semang kaya iya kaya udu. Dadi jebule ya tenan. Oh, sumber. Oh, kuwi nek kuwi genah kuwi, meh sumber kuwi. Enak. Gotong royong nyambut gawe foto eyang yakti dua lolo pripun Kang Mas ngangge jengleng mboten? Ya jan no. Jengleng ki. Nggih pangkur nyamat mboten kersa. Nggih. Buku kersa nepri cucu abang separuh eloya
Apsari Tirangkaning sang tuijo Esmuniro Diwur jiwa Di